Lah saya itu berkenalan dengan jenengan hanya punya kepentingan itu supaya iman-iman yang faktor Allah itu hidup lagi. Ya iman-iman sefaktor Allah nopo hidup lagi. Kita bilang kalau kita tidak makan mati itu yang kita ketahui, tapi itu udah ilmu. Kita nggak akan ngomong bisa hidup itu dengan paru-paru jantung itu yang kita ketahui, tapi itu tidak ilmu. Yang benar-benar ilmu ya wa huwallazi yuhyi wa yumiit. Paham sih kalau maksudnya? Lah itu pentingnya kenal ulama. Lah kalau kamu begitu berarti benar-benar mencintai Allah karena Allah kamu zat yang super, yang luar biasa. Nah tapi nak nyifati Allah kaya wong awam, carane urip piye tanpa jantung? Padha karo kene nakoki pangeran. Ndak iso tenan Gusti jenengan kula urip tanpa napa? Pangeran mbok takoki ngono gitu kan. Lah itu termasuk al-mutahabbina fillah, orang yang mencintai ulama karena ulama lah yang bisa memuji Tuhan. Mane tiang Yahudi, tiang Nasrani dikritik Allah wa ma qadaru wa haqqan qadri. Mereka tidak bisa menghormati Allah dengan sepenuh-penuhnya sifat Allah. Karena mereka sering mengukur kekuasaan Allah ambek yang mereka lihat. Nggih, ambek yang mereka napa? Lihat. Mulane gejolkane Quran anggo jelek wong Yahudi. Orang Yahudi itu meyakini Isa itu anak zina karena Maryam tanpa bapak kok punya anak berarti anak napa? Zina. Terus cari pangeran anggota wong Yahudi jarene cerdas pikir kok. Cara pangeran yo gampang. Inna masalah Isa indallahi kama salina Adam. Nak Isa iku mukhal mergo tanpa bapak kudune wong Yahudi luwih ingkar anane Adam. Adam malah tanpa bapak tambah ibu. Lah ya iku pentingnya ngaji. Ngaji iku sono pembanding. Dadi kowe nak dewa-dewano yang Anda ketahui, Anda akan jadi kafir. Meskipun enggak kafir yang terang-terangan tapi kafir diam-diam perkara ini meragukan kekuasaane napa Allah. Dadi mulane kula niku kan delok wong nggih bingung. Aku nak ra umume wong jare ra pinter, nak kaya umume wong dadi setengah kafir. Ya memang repot jadi ulama tapi harus berani ngomong. Itu tadi makanya Imam Ghazali bilang Quran ilmu tertinggi itu ketika hanya nyifati Allah kata wa huwallazi yuhyi wa yumiit. Allah bisa menghidupkan tanpa syarat. Wa yumiit ya tanpa syarat. Jadi ya itu begitu. Misalnya begini bedanya ya. Saya bisa hidup kan karena makan karena minum, tapi orang Islam disuruh yakin ada makhluk Allah di sana yang kita tidak tahu namanya malaikat. Itu hidupnya jutaan tahun tanpa makan tambah minum. Itu kalau ulama langsung tahu kita dengan malaikat tidak ada bedanya. Artinya kalau Allah bikin Jibril butuh makan ya bisa. Kita dijadikan kayak malaikat tanpa makan ya bisa. Karena ujung-ujungnya keputusan tertinggi malaikat rah butuh mangan ngono iku ya ora krana saktine malaikat tapi krana kersane Allah. Kita digawe lemah ngene iki ya ora krana kita lemah ya mergo kersane Allah. Itu disebut napa wa huwallazi yuhyi wa yumiit. Paham gini penting kalau aturakan dados kula nggih mungkin hanya sekali niki mukadimai kitab ini sudah saya cek hadisnya. Ini kan kitab Ihya terus yang terakhir itu sarahnya Ihya Sayyid Zabidi. Sayyid Zabidi itu yang mensarai Ihya. Kebetulan kula kemarin itu sering menghatamkan Ihya. Urut maksudnya mboten maca acak mboten urut. Nah, sampean kan yo ora urut yo ora hatam. Jadi artinya umpama maca ku yo mungkin tahu hatam tapi ora urut. Kayak ngaji kilatan nak ngaji hatam tapi mboten apa? Urut. Ihya itu dikarang tahun 450, beliau lahir kapundhut 505. Ora ana sing nyarai, 600 tahun enggak ada yang mensarai. Sing nembe tahun 1200 wonten sing nyarai, tiyang alim saking Yaman. Termasuk Sayyid Dzurriyyah Kanjeng Nabi ini jenis Sayyid Murtadho napa Az-Zabidi. Wonten sing maca Zubaidi, tapi kula nak maca Az-Zabidi. Nah, ketika saya baca itu terakhir beliau di kesimpulan pada akhirnya sing diridani Allah itu nanti hanya orang yang saling mencintai karena napa Allah. Karena ini yang menciptakan agama, kata beliau, karena ini yang menciptakan apa? Agama. Terus Sayyid Zabidi nyontohkan orang Islam yang paling fasik hukumnya gimana, ini juga ikut menciptakan agama. Ya, misalnya begini ya di Jogja misalnya kan mayoritas Islam. Masih preman jenenge Nur Aini engko misale sing wong nakal jenenge Solikati kaya masih gini. Paling ndak itu kalau ditanya masjid iku roh ya ora janggal nek wong Islam.
Ya kita menjadi mayoritas di Jumatan raisin, sampai sholat raisin. Mereka mayoritas Islam. Meskipun ketemu orang-orang yang tidak nopo sholat. Tapi kalau ada misalnya hidup di Australia atau hidup di Ambon, ya, namanya siapa Martinus, sopo jeneng Kristen, terus kita kok apa sholat, kita kok masjid rawani, wes meragukan orang ora jelas, sing ditakoki tidak nopo Islam. Tapi wong fasik sing ora sholat lah asal Islam, kita kok masjid ora sungkan wong dekne Islam. Itu zaman Sidina Umar ngendikan apa orang fasik Islam dapat saham ghanimah, jawab Umar dapat karena memperbanyak kuantitas. Lha iku al-mutahabbina napa? Fillah. Kula niku nate diceritani kanca-kanca tangga kula sing kerja teng Malaysia, TKI teng Malaysia. Itu pernah satu kapal tuh saking banyaknya penumpang itu ada Jumatan karena pas dina Jumat. Walhasil penumpang sebagian sing non muslim gak seneng karena dak bawah itu dipakai Jumatan, yang tempat publik itu dipakai Jumatan. Wong Islam senengane ganggu wong ae, wong kapal wek wong akeh dienggo Jumatan. Itu sing ngomong ngono dijotosi. Sing jotosi sing ora Jumatan. Dadi yo dene ra Jumatan jagongan mbek Cina. Ngono niku tangga kula. Aku ora trimo Gus tak jotos. Lah kok Jumatan nggih mboten. Jadi jangan kira orang Islam yang tidak Jumatan itu tidak bela yang apa? Jumatan. Kok duwe iman, duwe napa? Duwe iman. Ya masalah Islam sing kereng-kereng ngoten niku terus saleh kok sampean nggih mboten. Nggih seru-serunan ngoten mawon, tapi nggih penting. Lane ngendikane sing aran hikam, umpama nure wong mukmin sing maksiat ku dipadangno iku tembus langit sampai akhir bumi. Iku mukmin sing napa? Maksiat. Mergo ana nure iman, nggih ana nure iman. Lah nure iman ngopo? Ndekne nyebut Allah. Coba yang mentabukan Tuhan Yesus itu siapa? Wong Islam sak donya mergo darani pangeran namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya dekne duwe ketakwaan yiku nyingkir liyane Allah kemungkinan menjadi Tuhan. Dia tetap ikut sebagai duta kita menafikan selain Allah kemungkinan jadi Tuhan. Soal dekne zina, maksiat, maling yiku maksiat ngono ae, tapi tetap dekne membunuh orang mlakune teori non apa Islam. Lha sampeyan saiki hitung secara ekonomi, muga kowe dadi pangeran. Kowe mari ra roh. Ora roh nek Allah ngitung per miskolan apa? Karo. Saiki hitung cara model dagang. Sak Bantul lah misalnya contoh sak Bantul. Sak Bantul iku Islam kabeh, gak salat kabeh. Sing salat iku muk 10%. Berarti butuh masjid misalnya 100. Tapi berhubung Islam kabeh gak butuh gereja blas. Berarti kan gak ada sistem bisnis yang karena faktor nopo gereja. Satu. Patung Yesus ora payu, gereja ora payu, mergo Islam kabeh. Artine sebab gak ana gereja iku sebab apa? Sebab pokoke Islam soleh pasal Islam. Lho boten tak bedheki. Sebab ora ana gereja iku asal Islam apa kudu Islam soleh? Asal Islam. Berarti asal Islam iku wis iso gusur kemungkinan ana tempat kemusyrikan. Boleh sekali-kali ngregani wong sing ra saleh kancamu ya kowe dhewe ada sawangane ora siap aku ngelem ora saleh. Olehmu sombong lho, wong padha ora saleh wae kok ana ngelem ora saleh. Artinya memberi kontribusi kan tetap. Memberi kontribusi keantian kepada kemusyrikan. Paham ya maksudnya? Dan berjumlah itu berlipat-lipat tiap ana wong Islam berarti ngurangi populasi napa kemusyrikan. Bariku kowe dhe anak senajan ora salat. Pokoke pangeran Allah, pangeran kok liyane Allah gak masuk akal. Akhire anak yo muni Allah ya ora paham. Pokoke pangerane Allah. Wah kata, mulane sing diarani iman kuwi yo mok syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sing diarani. Lah, sing diarani Islam lha iku ana butuh salat barang. Lah saiki wong ku bodho masal, mangsane iman mbek Islam ku dadi sita. Padahal sing diarani iman kuwi wis pokoke nyekiyakini nek ana Allah. Lah sing diarani Islam. Lha salat rukun Islam ta rukun iman? Rukun Islam. Tapi nganti yo do lali padahal ngaji mulai cilik.
Kalau bolak-balik dibantah kiai seputi lho Gus, kadung Islam kok ora salat. Iman itu rukun iman, nak salat itu rukun. Angel nerangno. Paham ya, terus iman niku disebut ping pindho to nggih. Rukun iman pertama napa? Antuk mina billah. Rukun Islam pertama syahadat. Berarti kan iman nak Allah kan dua kali kan. Iman yo rukune iman yo nomor siji Allah, rukune Islam siji. Tapi mungkin nak nomor loro salat iku rukune Islam tok apa rukune iman? Rukune Islam. Nak rukune iman ana salat to. Mboten. Berarti wong ora salat iku ijek iman ta wis ora iman.